Nuwun para pamirsa pandemen waosan cariyos basa Jawi ingkang wonten tlatah pundi kemawon. Sugeng pepanggihan malih kaliyan kula Hadi Pamungkas ing waosan cariyos basa Jawi. Purwakane ngatur pambuka kula mugi panjenengan sedaya tansah pinayungan karahayon saking Gusti Kang Maha Idi. Ing wekdal menika kula badhe ngaturaken waosan cariyos cekak seratanipun Gaib Wisnu Prasetyo kanthi irah-irahan Oh Lelakon. Cariyos menika kapetik saking kalawarti panyebar semangat warsa 2013. Kados pundi lampahipun cariyos, sumangga dipun midhangetaken. Saka desane ing saklore Wonosari Gunung Kidul, Sutikna budal tumuju Yogyakarta. Niate sakawit nyusul Lek Masirin makarya dadi kuli bangunan ana proyek bangun gedonge pemerintah sing jarine ngentekake ragat miliaran. Tekno ngurmangsani kadidene anake rondo melarat, dheweke kudu ngudi ngenteng-entengi sanggane simboke. Apa maneh adik-adine isih cilik, nedeng-nedenge butuh ragat sekolah. Saploke bapake tinggal donya setahun kepungkur, ekonomine simboke semrawut. Mula gelem ora gelem Tekno kudu cancut taliwondo. Minangka anak mbarep, dheweke kudu bisa menehi conto tumrap adik-adine. Nadyan lulusan SMK jurusan teknik mesin, dheweke ora isin nandangi gawean kasar, ngudeg luluh dadi latihan tukang nguli ana pasar lan liya-liyane. Juluk tekan Yogya, Tekno njujuk pondokane Lek Masirin ing sawetane Malioboro. Pondokane Lek Masirin klebu rame merga manggon ana sacedhake Kali Kode. Omah cekli ukuran pitu mungsuh 12 meter persegi dienggoni wong 17, kabeh kuli proyek. Turune umpel-umpelan. Nadyan sesak, Tekno ora ngresula. Pancen anane mangkono arep piye maneh. Nanging nganti pirang-pirang dina nunut ing pondokane Lek Masirin, gawean kang diajab durung bisa kasembadan merga proyeke macet. Tekno kepeksa lontang-lantung. Piye upama sadurunge proyek wiwit, awake dhewe gawe kegiatan dhisik, ngiras nggo ngisi wektu ngono lho. Kandhane Samanto, kancane Lek Masirin sing asale saka Bantul. Kegiatan apa, Man? Dadi pemulung barang bekas kayata plastik, kerdus lan wesi rongsok, usule Samanto. Wah, kok dadi pemulung to? Apa ora ana kegiatan liyane sing luwih apik? Tekno sajak kurang ketarik. Rak malah penak to, kene ora perlu modal, mongko yen didol asile kena nggo tuku mangan lan udut. Kalone awake dhewe durung dibayar proyek. Jajal nek liyane dadi pemulung, awake dhewe arep makarya apa? Ngamen. Kowe jengos nyanyi po. Pemulung yen begjo ya bisa dadi juragan kok. Ora ketang juragan rongsok. Kandhane Samanto. Terus anggone golek rongsok iku ning ngendi apike? Rasah dada sekitar kene wae rak yo akeh. Ya wis, aku manut. Apa maneh dompetku wis nipis isine. Gek Lek Masirin yo lagi tilik keluargane ning desa. Sidane Tekno mantuk. Wiwit esuke Tekno duwe pakaryan anyar dadi pemulung barang rongsokan. Esuk nganti sore blusukan turut kampung, pinggir kali lan pasar Beringharjo.
Wiwit botol plastik, kerdus bekas nganti wesi rongsok dikukuti banjur diwadahi bagor sing dicangklek ana gegere. Dene Samanto rada luwih kepenak sithik, gandeng dheweke duwe sepeda ontel komplit sak kronjote. Mula anggone luru rongsok bisa drajah luwih adoh. Entuk-entukane mulung rongsok banjur didol marang pengepul ing sacedhake stasiun Lempuyangan. Nyatane asile lumayan, kena nggo mangan wareg, tuku udut lan turahane bisa dicelengi. TKT angger obah mesti mamah. Nanging dilalah dina kuwi kaya dadi pengapesane Tekno. Wiwit esuk nganti sore anggone golek rongsokan mung tiba kliyek. Sedina muput ngebaki bagor wae ora bisa. Isen-isene mung entuk separo. Upama didol regane ora bejaji lan ora cucuk karo olehe kedungsangan mlebu metu kampung. Pokoke ora mingsra. Mula barang rongsok iku arep disimpen sawetara, sesuk yen wis entuk tambahan lagi distorake menyang pengepul. Tekno banjur leren ana pondokan sinambi nglaras kahanan. Wong nyatane duit anggone dodolan rongsok wingi isih bisa nyukupi mangan lan rokoke, arep apa maneh. Wengine Tekno lagi layeh-layeh sinambi ngrungokake siaran radio nalika dumadakan dijawil Samanto. "Ana apa, Man?" Tekno gragapan. "Ayo melu aku." "Menyang endi?" Tekno semaur bingung. "Rasa kakek takon. Iki rezeki nomplok. Doyan ora?" Kandhane Samanto karo setengah meksa nglandang tangane Tekno. Wong loro banjur boncengan sepeda pancal ngener mengetan nganti tekan sakiwa tengene Stadion Mandala Krida sing dijujuk penergang sakulone stadion kang sepi. Katon ana grobak PKL gembukan rapet. Tekno wiwit ngerti sing dikarepake Samanto. "Kowe ngentenono kene dhisik, aku tak marani gerobak kuwi. Aja lunga-lunga ya," perintahe Samanto. "Arep kok kapakake gerobak kuwi? Arep kok songkel ya?" "Aja trikis, rasa kakehan cangkem. Nyo iki gek diudut dhisik." Samanto ngulungake bungkus rokok sing isine kari saeler sisan sak koreke. "Wis, gek diudut sing kepenak. Tunggonen ana kene. Mengko yen ana wong kowe sing sot, sing seru ya." "Iya," semaure Tekno sinambi nyumet rokoke. "Mengko nek butuhku wis rampung, kowe tak sing soti. Pit sak kronjote enggal gawanen ning cedhak gerobak." "Iya," semaure Tekno sinambi kelepas kelepus udut karo nyawang Samanto kang wiwit nyedhaki gerobak. Drei gedhe sing sekawit disengkelit ana gegere dilolos njur digunakake kanggo nyongkel gembok gerobak. Jebul angel, gemboke gedhe lan ulet. Samanto nyeraki gronjot, njupuk linggih cilik. Gembok kasil disongkel, lawange dibuka. Isine wajan gede caca loro, ketel loro, kompor gas lan tabung LPG 14 kg, rokok 15 wungkus, sabun jajan kabeh diwetokake Samanto. Rampung ndodosi isine gerobak, dheweke njur nyingsoti Tekno supaya nyedak. Samanto marem upama dikerto aji, kira-kira regane barang-barang mau nyandak atusan ewu. "Ayo cepet, selakonangan wong," kandhane Samanto. Cekat-ceket sakabehing barang ditata ana sak ndhuwure kronjot. Bareng rampung Samanto merintah, "Wis kono
yang gawanen menyang pondokan dhisik, mengko tak tututi. Kandhane mengkono sinambi nyurung sepeda sak kronjote saka mburi. Jegagi durung ganep 20 meter anggone Tekno mancal sepeda kedadak papakan karo wong-wong sing lagi ngronda. Bajigur, apa sing kau sungi kuwi? Hah? Salah sijine nom-noman ngaglah ngalang-alangi sepedae Tekno. Mboten sanes menapa-menapa niki. Tekno gugup. Maling. Tekno kaget, sepeda dibrukake terus berandat golek slamet. Nanging durung nganti 5 jangkah raine wis dijotos. Tekno pasrah, awake dienggo bal-balan pemuda kampung. Lambene pecah, tangane kesleo lan gegere kebak tatu selomotan rokok. Raine bengep nganti ora bisa dikenali maneh. Bubar kuwi dheweke dikalungi wajan lan ketel, raine diraupi angus, banjur dikiring menyang kantor polisi. Sinambi digambeli kaya kethek ogleng. Wengi kuwi Tekno turu ana tahanan polsek. Ketap-ketip ijen sinambi ngrasakake loro lan apese awak. Let seminggu dheweke dipindah menyang tahanan Poltabes. 2 sasi candhake dheweke wis dipindah menyang LP Wirogunan. Terus kancamu Samanto kae saiki ana ngendi? Pitakone Kenci koncone Tekno nunggal sel. Minggat, mbuh ra ngerti juntrunge. Semaure Tekno sinambi ngletakake awak. Nek kowe perkaramu apa, Ci? Kok nganti ngandang ana kene? Tekno genti takon. Biasa, Sancipa 378. Pencurian? Heeh. Nyolong apa? Bebek. Wis. Tenan kok. Lagi apes awakku waktu kuwi. Lah kok bisa? Kenci wiwit ngoceh nyritakake lelakone. Sedina sadurunge Maret wingi aku diampiri Joko Tekle. Oh, Joko sing manggon ning sel 15 kae. Heeh. Jarine aku arep dijak dolan nyang Yogya. Malah diajak mubeng-mubeng ra karuan dluntrunge. Tekan Plata sak kiwa tengene kota gede ra akeh sawah to. Iya, terus ning pesawan iku dilala ana bebek sapa golek pangan. Jentrek-jentrek ana dhuwur galengan. Joko ngedekake motore, aku dikon ngenteni. Joko mudhun marani bebek-bebek kuwi. Sing gedhe dhewe disaut, banjur dilebokake jaket. Jebul sak obah polahe wis diinjen karo sing angon bebek. Joko dibengoki maling. Aku njur mlayu gendring. Motor tak tinggal ana pinggir dalan. Playuku turut galengan, terus nabras kampung nganti lolos. Lah Joko piye? Tekno tambah penasaran. Digebuki nganti Tekle. Mula jenenge dadi Joko Tekle. Aku njur minggat maneh nganti seminggu. Dasar apes. Mulai tak kira aman. Lagi nengah-nengahi jagongan karo koncoku. Ana polisi teko goleki. Rekane mono aku arep melayu lewat lawang buri. Mergo polisine mlebu lewat ngarepan. Cilaka lagi mangklung lawang pawon. Jebul ana barang anyep nemplek bathukku. Jebul aku ditodong nganggo muntune polisi. Kandhane Kenci angles. Lah iya, janjane kasus awake dhewe iki ora ana apa-apane yen dibanding Gayus Tambunan, Alin utawa Hartono, bandar narkoba ing Nusa Kambangan kae. Klebu kasuse anggota-anggota DPR sing padha korupsi. Nadyan padha-padha napi ning entuk perlakuan istimewa saka aparat penegak hukum. Sengoro wong-wong kuwi diajar masa. Bali awake dhewe tibane rak mung
remuk-rempuk kaya ngene to? Ujare Kenji maneh. Ah, embuh Ci, sasi ngarep aku wis bebas kok. 6 sasi ana kene wis cukup lan kudu bisa njupuk hikmahe. Awake dhewe wong cilik, hukum iku kaya glati landhep sing ngisor ning kedul ana dhuwur. Wis dilakoni wae. Sok yen wis metu aku kepengin nyambut gawe sing apik lan ora baleni lakon ledek jembering ngene iki. Mesake simbok lan adik-adikku. Kandhane Tekno sinambi ngloso ana sak dhuwure kloso plastik sing anyep jejet cotel. Mekaten para pamirsa pandemen waosan basa Jawi kala wau sampun kala waos salah setunggaling cariyos cekak kanthi ira-iraan lelakon. Muga kemawon cariyos kala wau saged dados panglipur manah panjenengan sami. Matur nuwun rahayu ing pinanggih.